Sing sregep nduk ya. Iya. Nyandek mangga Ndara Putri. Turan pinarak Ndara. Iya yo. Kok dhisik to? Wah. Iki aku iki kok yo nguwun lho. Mon ya bareng aku iki nang kene kepengin nawar-nawar kowe kabeh. Lah kok malah padha ndelok iki piye to? Ndelok pripun panjenengan menika? Wonten Taman Pamargi Putri ingkang dipun lipur menika panjenengan. Panjenengan kaya ngono kok biyung. Nanya nggih mboten maida. Ndara Ayu menika rak nembe kemawon gantine sepuh. Menawi Ndara Ayu mboten kersa nderek langen suka mboten napa-napa. Ora kaya ngono kuwi ya, Yu. Aja nggon ndare iki aja nganti kaya ngono to. Senajan to aku iki ora cedak lawan kowe kabeh. Ning ra yo aku iki kepireng to. Gonmu iki mau tetembangan kaya ngopo. Panjenengan mau napa? Ayo kepireng kono. Kepireng. Lah piye to? Pireng panjenengan mireng nggih. Lah yen kowe iki ra yo keprungu, lah nek aku iki ra yo bendaramu. Nggih, menawi bendara kula menika mireng. Kula saka kuwi ya, Yo. Atiku rumangsa seneng banget. Wis delok maneh, sak tunggapan maneh aku bakal nggagal ispun aja. Nggih. Kula kowe kabeh kudu pinter nggonmu nyepakake uga rampen lho, nggih. Ampun kuwatir, Ndara. Bobok apa rampen apa iki? Aku wajar. Rumangsa seneng sakjroning penggalipun kakange wadene. Wis ana lairipun nang jabang saka garbamu. Sing kudune kowe iki seneng. Ning kok siramu tawang-tawang tangis neteske waspo iki ana kahanan apa coba? Nek kira yo malah seneng atimu putramu lahir kanthi slamet. Ijil kakung apa putri jajeng? Mas Prabu Sindikor. Pangapunten ingkang ageng, Kak Mas. Panjenengan ageng kula babaraken sekolah jabang. Iya. Kok kales ing Sandikala. Namun kemawon, Kak Mas. Apa? Apa to, Diaji? Pun kakang kepengin ngembang kelawan putra sing lagi wae kok bab anu lairake. Kok panjenengan persani Mbak. Kakung napa pawestri sira? Ana salake iki mesti kakung nggih mesti kemawon nggih bagus awet ramane bagus ibune ayu anak-anak. Sing kudune kaya ngono diajeng sing.
kaget. Kaget? Windows nambrenggelap sausing aku mirsani marang pasuryaning Kunang Jabang kang lagi dilerake lawan adane. Lho, wonten menapa to panjenengan iku lho? Coba kula mirsani dhewe. Lho, gadai putra kemawon kok cacat serandune awak menawi diajeng adaning ro menika mboten sedeng, mboten selingkuh kalih priya sanes. Monggo ki menawi putra panjenengan kados ngaten menika lho sinuwun. Cobi ngaten menika damel wirang asma panjenengan menawi pun mireng sedaya para Bupati Patmonco Negari, kaya sing di negara Ratone Tanjung Anom duweni anak bae kok cacat ana putra menungsa. Cobi ngaten menika lho sinuwun. Ketemu nalar. Nggih. Adane lho. Ora susah kowe adol tangis. Mung wae pun Kakang bakal mundhut pirsa. Apa pancen ana wong lanang liya sakliyane pun Kakang kencar Masmoro bareng lan kowe? Ayo aku wae diajeng dengan anakmu wae kaya ngene kok dadak selak. Yen pancen kowe iki duwe selingkuhan sapa? Ora do nrimo bukan desa. Matur bloko wae. Lamun to kowe matur yen pancen ana wong lanang sakliyane pun Kakang sing kok kesane. Pun Kakang ora bakal buka lawan kowe. Ora bakal mati. Terus kaya panjenengan dalam kula boten nate bandhe cinta kaliyan Katon sanes Kakang. Yen pancen kowe ora tau bandhe jinah ora ana sambutan tresna kawan wong lanang liya. Dene opo lek Kunang Jabang mut. Mikir! Ora ngira babar pisan kowe bakal ngiyanati lawan pun Kakang. Kok kowe iki ngrumangsani sapa kowe adane lho, kowe iki mung bocah suku desa. Kowe tak kersake mlebu minangka garwa. Apa kang dadi penjalukanmu ndak turuti? Ning wis semono. Tegel kowe ngiyanati lawan tresnanipun Kakang. Boten baten diajeng adan kron. Kudune kowe iki matur nuwun lho ya, ing atase bocah desa diangkat derajatmu dadi garwa pramesan. Lho, kok mirang-mirang karo Kang Sinuwun. Ayo ngaku bae rasa selak. Boten Kang. Endah-endah. Derajat ki derajate kodhok arep diunggahke tetep ngopo. Menang! Tampuk cangkeme sisan. Niku saestu putra panjenengan piyambak. Ora. Aku ora ngrumangsani. Yen kuwi titisipun Kakang, coba sawangen. Sak randu badanipun Kakang, sithik wae ora sing cacat. Kene opo yen kuwi titisipun Kakang, lair Kunang Jabang kawujudan sing kaya ngono. Aku Boten Kang. Kalero Dados pundi yen kula ngateni menawi to kula boten lampahi Kang. ngono. Dadi kowe nutupi marang kaluputanmu. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kuwi perkaramu mung betheki kowe kepengin uwal saka perkara. Ning ngertenono. Sindhu negara ki panguwasa ning Tanjung Anom. Ora ketang kowe garwa. Ora bedane kaya kawula kae. Kawula yen darbe kaluputan kudu nampa pidana. Mula ki iso kowe. Jenengan gopok. Sutek aku nyawang kowe.
Ora ana bumi sajengkang kanggo adanmu. Minggat to. Aja pisan-pisan kowe ngucapke tembung tresno ning yen kabeh ki mau ora tulus lahir lan batin. Minggat. Lunga. Saben-saben dalu kula panjenengan perintah. Perintah apa? Panjenengan gawe menek nganti ngantuk-ngantuk lho bayarane pundi, Ndara? Saya ini anak Usmenaki ini ku kualik ora. Yo, mboten, Ndara. Lho kok kualik? Ratu kok kon mijeti karo buruh lho panjenengan menika pripun? Bayar. Ra iso. Yen kowe njuk bayar minggat pisan minggat. Nggih, mboten napa-napa. Mboten dibayar kula mboten napa-napa. Lah ya apa-apa ya lunga. Tesih wonten pedamelan saliyane teng mriki. Arep pegawe apa? Kula ajeng minggat teng Kali Untu. Lah apa? Kali Untu. Lah ya apane Kali Untu? Adol gethok. Ngancam, Bu. Kula mboten ngancam. Arep apa? Nek ana celorot-celorot kuning nek nyarep omah Titen ono. Apa itu? Boten. Lampu nang kula kodok. Ndene adil. Kon ngaten awon. Lho. Kebalik nek. Lho. Sing ketinggalan apa kok mentek-mentek. Ajeng jemput saline kula. Kula gawa minggat entuk. Bali meneh. Ning ngaten lho sinuwun. Panjenengan mboten sisah kuwatos sinaosa diajeng adanira menika sampun mboten cumandhuk wonten ing Tanjunganom. Taksih wonten kula. Nggih. Yen ngono kleru. Nalika semono nganti pun kakang lenggahake adanira minangka dadi garwa Praneswari. Oh, ngaten nggih sinuwun. Saklungane adanira kumlanging dampar Kapraneswaren ing dina iki kang ndak angkat minangka garwa Praneswari ora liya Diajeng Umbini. Kula aduh matur sembah nuwun menawi kados nyatu. Atimu mergo apa sing dadi gegadane atimu bisa kelakon. Nanging Umbini Menapa sinuwun? lali dene-lene. Kali dene. Wong milih kuwi kudu balekake. Wong utang kudu nyaur. Lah ya to. Becik ketitik Allah bakal keturuk. Semune tembung ingkang sinuwun Sindhu Negara kaya nyonyok lan